wis. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa sing tawedeni apamu? Ngendi? Mamane oneter kadetean. Manut. Lapangan voli ya gelem, lapangan basket ya gelem, lapangan bal-balan ya gelem. Teng pundi? Ajeng kula teter kadhe sampeyan pasan boyong Urantawati. Urantawati dadi bojone Petruk. Mboten ngene dadi bojone sapa-sapa. Urantawati dadi bojone Semana Mandrakumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek ora ngrentukke arep ngopo? Lho, kula ora ngapa-ngapa. Waduh. Aduh. Iki ra dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Kok sampean mboten sak mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing metung perkara niki. Wani ngono metu njaba. Ah, metu njaba. Lho, ngopo ning njaba? Aduh, piye kuwi? Piye? Ora dadi meneh to. Mengkono ya ora paham kok kuwi. Tajak metu njaba ora gelem, nek metu jero nek ayo ta. Nek nganti ana apa-apa sapa sing tanggung jawab? Kowe ya iye. Kowe ya klembak-klembik kok. Ah, padake ora. Pokoke Urantawati raup ora anu kok raup. Rabi karo Petruk. Karo Lesmana, karo Petruk, karo Lesmana. Nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo tandinge. Kawis saking Mandura tindak nyosri Nararata. Lamun kakiron saking Mandura kaya tansah katon ubayane marga. Oh. Mestine sawanana negara Ngamarta, wong nyatane dheweke kuwi abdining para Pandhawa. Lah kok malah padha ting gluduk sawanana ning Praja Indrawati. Nanging Kresna nadan dikaya ngapa si Adi tau tate nampa pangudanging Panakawan. Ora ketok mung sedhela, iki uga abdi Ndrawati. Mbok menawa ana panyuwun saka Bagong lan Gareng. Tumuli timbal napa wigatine? Koko Prabu kasinggihan mekaten kasekecakmu ingkang langkung prayogi. Ya Kresna, pun Kakang bakal midhangetake ngeten lho. Apa wigatine para Panakawan sawanana Praja Indrawati? Panakawan Bagong sawise satata padha kanthi harja sak praptamu Panakawan Bagong nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune Demawahing Tawang Towang sinuwun kemarang kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun Pusang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggon mulungguh. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Kok ora Gareng ingkang eneng ngarep. Antaraning kowe karo Gareng kuwi tuwa Gareng mestine ing munjuk atur luwih becik lamun ingkang sepuh. Gareng niku nembe kening penyakit gejala bisu. Lho, Gareng kuwi nggih nek omong klerak-kleru, nek omong kecethat-kecethet mengke ndak malah ngleling semi. Niki sedalam rangka terapi supaya mari cangkeme. Mbok sik apik to, Gong. Urung-urung kowe kok sak tembung-tembung kok nglarake ati. Lah gene iso guneman apik. Nggih, niki nek apik guneman mung pisan pindho, mengke nek kesuwen gagap. Cilaka nek nganti gagap, wah ngisen-isen ke mula kula mawon sing matur. Iya iya wis ora dadi ngopo. Kowe karo Gareng padha wae. Sami mawon. Sami-sami abdi negara Ngamarta lan abdi penyan. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong. Nun nggih. Ah, sapa iki? Kok kaya wong kepenyak cengele. Bagong kowe padha raja sak praptamu Bagong. Woi, Penemban Durna. Oh iya iya. Loh, sampean salah alamat. Loh, salah alamat piye? Kudune nek Durna metu niku jejere Ngastina. Niki Ndrawati kok sampean melu teng mriki. Oh, aja kleru penampa Bagong. Aku sowan nang Praja Ndrawati ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, mekaten. Iya, iya. Slamet tekamu, wilujeng lering Sambikala. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Gareng kowe padha raja sak praptamu, pangestunipun Penemban Durna wilujeng niring
Sambikala. Ngandel ora. Kesuwen mesti gagap. Oh tak tampa lagae. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripih. Dayanono. Raos sing batos kuku kula penemban. Wah, isin tenan aku. Sesone aku lunga rasa melu reng. Lah melu ya ora apa-apa. Bagong Bodorarjo sapraptamu. Pangestripun sinuwun Prabu Mandura wilujeng bekti kula konja sinuwun. Yo tak tampa. Pangestuku tampanono. Kula pun dinggo jimat paripih ndayan ing kasantosan. Garing Bodorarjo sapraptamu. Pangestripun sinuwun Prabu Mandura wilujeng. Nering Sambikala kepareng kula ngaturaken sem. Semut cengelmu kuwi. Sembah pangabekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Yo ditambake garing. Nggih. Kuwi ponokawan wigati. Nek wanci gegojekan, mengko nek kowe kaya ngono kuwi omongane ndak ora cetha ditampa dening para pamirsa. Nggih ngestaken dawuh. Ampun kuatis mengki kula bakal panu cengelmu kados tamba. Bagong Bodorarjo sapraptamu. Panjenenganipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogakno Bagong. Nun inggih. Garing Bodorarjo wilujeng Ndara Sencaki. Sareh dileti rada-rada bekti kula kunjuk. Nah, ngono. Aja langsungan ndak gagap. Yo garing prayogakno. Nun inggih sendika. Rada ado-ado ngono kok ndak gagap. Ponokawan Bagong Bodorarjo sapraptamu. Pate Udawa wilujeng Ndara Pate. Bekti kula kunjuk nggih Ndara Pate. Ya Bagong, pangestuku tampanono. Kula pun dinggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Garing slamet tekamu. Pangestripun Ndara Pate wilujeng. Suwi ora dolan ning Widara Kandhang. Wong ke wis sawetara wektu kula mboten dolan teng Widara Kandhang. Kaya kenal apa to? Kenapa dekelmu melacar kowe? Ora ngece ta, Gang? Garing sing nrimo atine Bagong aja sok nglarani karo kakane. Pangestunipun mboten. Bagong, dalem ana wigati apa sowan? Apa diutus dening bapakmu? Apa diutus dening Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe? Sampun dipun keparangaken matur sinuwun. Iya wis tak keparake. Matur sembah nuwun. Nek wonten lepat atur kula Diagung Pangaksami kepareng ngaturaken lebah Siti Sekul. Kleruwe kok mempeng. Apa ora kaya biasane tebah kok lebah. Lebah ngentuh bathukmu ki apa? Ya ora nesu. Aku kan kakang wis ra sama. Ora sama. Sesuk tak setrikake cangkeme. Nangis meneh. Anggerane kok tebah Siti Sekul binung teling ron kelapa. Apurentah mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjat ngersa Paduka Sanata Prabu Sri Bathara Kresna. Jernyatanipun kula menika namung kawula alit. Jernyatanipun kula menika namung piantun ngandhap papanipun. Iya. Mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh kula nyuwun sumenturing Samudra Pangaksami. Dheweke iki ora petha matur kok unek-unekke kakangne. Sapa sing ngrenengi? Baladewa dunekke sapa ngrenengi? Iya Bagong ora dadi ngopo. Muragage matura, apa saka karepmu dhewe? Mboten. Apa diutus para Pandhawa? Mboten. Apa diutus bapakmu? Mboten. Lah terus diutus sapa? Mboten. Diutus sapa? Ngapunten kula niku ngantuk e. Ora kena ngantuk. Diampet Bagong. Mekaten inggih. Mboten diutus bapak, mboten diutus para Pandhawa, mboten diutus Ndara Janaka, mboten diutus sapa meneh ya? Para Pandhawa. Nanging sowan kula menika diutus dening Kang Mas kula. Lho. Kang Masku sapa? Kang Mas kula inggih menika Kakak Petruk. Kakak Petruk iki sapa? Petruk kantong bolong. Mung ditambahi kakake kok bingung.
Petruk kantong bolong. Sinuwun. Ngaturaken duta penglawung sinuwun. Lho, duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa tekaning pati? Weh, mboten, Ding. Basa sastra angel tenan. Ngaturaken gedrawasan. Bila sampun wonten tigang candra menika, Petruk menika sakit sinuwun. Kosike. Urung-urung iki dramane kosike aja kesusu. Petruk menika sakit. Lho. Petruk lara, mekaten sinuwun. Lho, larane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Koko Prabu. Nggih. Petruk sakit. Lho, Petruk lara, Agong. Nggih sinuwun. Lara apa? Lah kok dadi kowe adine, gareng kakane ora mresake karo Petruk iki piye? Goleke tombo, kowe dulurmu. Kok malah do meneng kowe iki? Wah, wis. Iki ngopo ya? Wong lagi dilapori kok wis nesu lho. Lho, aku ki ora nesu. Ning aku ki tresna karo Petruk. Petruk ki ora ketang sithik tau tate ngundang Baladewa. Ning nganti Petruk lara, kowe ora wadul karo sapa-sapa, ora matur karo sapa-sapa. Kudune kowe matur karo Pandhawa. Ora kok matur ning Dwarawati. Sik to, niki mboten perkara kula niku njaluk sumbangan nggo nambahke Petruk mboten. Ning niki niku wonten perkara sing ajeng kula aturke sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampeyan kendel sik. Meneng sik cara. Hah? Wong-wong guys gawe tratapan. Kene iki wis suwan wis diati-ati. Kene mung omong Petruk lara kok wajane temposine balik koyo. Sabar. Hah? Wong urip nang alam donya kuwi kudu sabar. Sabar ki ana watese. Ning tetep kudu sabar. Hah? Alon-alon kula tak matur. Yo, tak rungokke. Nggih. Petruk lara apa, Bagong? Kula mboten ngertos. Dokter niku mboten menemukan penyakitnya. Lho. Dokter ora nemokke penyakite. Mboten. Jaman semanten pun nonton dokter nggih wis ana. Ora apa-apa nggih. Kula gawa teng Pak Mantri niku, Pak Mantri malah men nyedaki bakul kuwaci. Jan wis ora tata. Awong di teri wong lara kok blas ora dipriksa. Malah dhek ngombe obat sedina ping 3 jan wis. Ora wae. Iki tenanan mau ora. Serius niki. Iya. Mangkelake kok senengane. Lah terus sapa sing goleki penyakite utawa lelarane Petruk? Ha, nalika semanten kula pun matur ta niku kula presake teng dukun nggih, dukun niku pun ditropong ngangge napa jenenge nika? Semprong diobong terus ditonton ngangge semprong niku jarene mboten wonten penyakite. Kula Petruk niku biasane nek kumat-kumatan niku nganu vertikal. Apa penyakit sing sirahe mubeng? Oh, vertigo kok vertikal. Vertigo niku nggih mboten Petruk ya waras. Di tes air kencinge niku ya ora ana penyakit napa-napa. Terus diperiksa diadiane niku nggih ambegane normal, jantunge nggih sehat. Apa jenenge? Paru-paru nggih apik. Monggo Petruk rokoke ra bantre ra jamak-jamak tok. Kula kan ngerem ngene kampas entek. Pancen kula ngajar Petruk niku. Trombole ngrokok iki direm kampas entek gong wis ben blong ya men ngono. Ah, paru-parune ya apik. Terus pengeluaran ya apik. Pokoke kabeh normal. Ah terus kula niku bingung lha kowe jane lara apa ta, Tru? Lara kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5. Lho, mangane malah akeh. Awake saya lemu nika. Kok lara? Ning pancen awake panas. Nek kula demek ngangge telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat.
Kuwi panas banget lho, Bang. Enggak. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Ngono to enggak. Ah panas tenan. Bathuke kula demek niku panas terus kula kai lenga klenthek terus kula dalahi tempe pletik-pletik lho to. Bathukmu iso kaya wajan. Iya. Nganten niku. Hah. Sawijining dina Petruk nika gelem omong. Lho, Petruk gelem omong nggih. Truk, mbok omong ngono kuwi, Truk. Gong, Reng. Aku arep omong karo kowe. Aku jane ora lara. Ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janji karo kowe, Truk? Omongo. Nek pancen ana menungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane, tak dodoke korine, tak kinange gambir karo suruhe. Kuwi tembunge wong nglamar. Apa? Iya. Tak dodoke korine ra sikate wonge. Lah ngono. Ben bulanang mbok wedok asikat. Aja nekat. Ayo ta Reng. Ngaten. Jebula Petruk niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men to wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok mung kanthi daerahe kok. Jebule Petruk niku bloko. Nek sing janji niku Prabu Kresna. Prabu Kresna tau tate janji kali Petruk. Duk nalika lakon mbangun jembatan bangun Candi Saptawarga. Bangun Candi Saptawarga. Sampeyan ngendika kali Petruk to? Truk, nek kowe iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada, kowe esuk tak pek mantu. Ora. Kapan ya? Weh, lah iki iso tak glimpange tenan iki. Ngaku ora. Petruk matur ngoten niku lho. Sinuwun kudu emot Purwadasena. Nuwun sewu lho sinuwun. Sabda Brahmana Raja. Pangandikaning Narendra, pangandikaning pendhita menika kaya Wikresna tumaming Drancang Seta tan kena lumebek malih. Nek sampeyan dadi ratu menclah-mencle esuk tempe sore dele padha wae. Ngoten? Sampeyan bakal ora dipercaya dening para kawula. Sampeyan ora bakal dipercaya dening para nayaka. Sampeyan dadi ratu cecel kan Narendrane. Ayo. Aku ora. Kusik Bagong tak iling-ilinge. Waduh, suwi iki. Wis yamene. Dar limbukan jam piro iki kok. Dadak mikir bareng. Kusik-kusik. Apa jaman nalika ana lakon Prabu Bumi Loka kae. Nah, jaman ana lakon Prabu Bumi Atlas. Bumi Loka karo Dewi Mustaka. Sapa Neng? Ah ora ngerti kok. Sapa? Mau nek ora ngerti ki rasa melu. Wis mripate kera bodho. Kera ya men. Aku arep mulih aku. Mulya kan ora ana sing ngewangi kowe. Petruk ora ana, kowe biasane, Tru. Aku arep mulih ta, Tru. Saiki mulih tendang tenan kowe. Kowe kejembong karo aku, Kang. Bapak Penemban lajeng wangsul. Balya. Kowe kok dadak sambat karo aku. Nek sampean pun nate janji harus ditepati. Ngibarate men saramano Oscaripano. Kuwi apa? Kula dhewe ya ora ngerti. Wong kula mung ngawur kok. Panjenengan kudu nepati. Mongko saniki kondhang ing jagat, kondhang Kabiyawara menawi Prabu Kresna kagungan putra inggih menika wanita ingkang nedeng dungkap dewasa. Namanipun Dewi Grontol. Grontol sapa? Lah sapa jenenge? Prantawati. Ah, Prantawati. Lah niku sing digayuh kalih Petruk Kanthong Bolong. Nek jane kula ya ora setuju. Petruk kok dadi mantune Prabu Kresna. Ah saya gleleng tenan Petruk. Wong Petruk iki kerewe glelenge ra jamak-jamak kok.
Apa meneh nek dadi mantune ratu. Wah, wis ngeplaki sirah kula saben dina. Wis kono. Wong jaluki rokok ngarep warung ngarep kae. Monggo mengke sing mbayar nggih kula ora urung. Iya, nggih ning gandeng bangane Petro niku mati merga lara ora keturutan sediane nggih. Alung panjenengan kula aturi nepati janji. Kula aturi nepati pangandikanipun Sinung Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampean ora kepareng netepi ing pangandika nuwun pangapunten kula wis dipasrahi Purbawasesa karo Petruk kantong bala. Gong sisan gawe. Nek kowe labuh aku ya labuh tenan, Gong. Aja ming setengah-setengah, nek perlu mati diwujuti. Oke, Truk. Wong urip ki mung do antri mati kok. Karepmu piye saiki? Nek Prabu Kresna ngoncati le janji, ora ngaku tau tate janji, amuken negara Ndarawati. Oh, siap. Mula nek sampean ora ngakoni nautate sumpah kali Petruk dinten mangke kula aturi sedya jagang sing jero beteng sing kandel Ndarawati kula biyuki bathange gareng. Aku ngapa ta, Gang? Aku kira ngapa-ngapa karto biyuki. Kula biyuki bathang sayuta. Kula ora wedi mungsuh wong Ndarawati. Mangane kelangan Petruk luwung Bagong mati teneng Ndarawati kula lakoni leganing atiku. Setyaki lho timbalan. Kowe arep ngopo? Kula sajaipun kok panas krungu suarane Bagong. Dadi kepeti. Santai wae, ora usah dadak kemrungsung. Kowe mau guneman piye? Guneman nek Rantawati ora diwenehke Petruk, tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tegese kowe nantang karo wong Ndarawati. Ora, aku mareng ngejak sekak wong Ndarawati. Jagang sing jero, beteng sing kandel, piyone ana, mentrine ana. Kan kuwi main sekak. Kapok ora kowe. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malang kerik napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Lho, malah getak karo aku. Lah kula niki wong ora golek masalah kok mang tandang ki sirmu piye? Semangkean kowe. Dumes Senopati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sareh lenggah sing prayogi mriki lenggah mriki ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Aku rokok mboten ora tak caosi niki ngiming rokok dum-duman kapok ora wis senjaki kalah karo Bagong niki niku sing nesu dudu sampeyan kudune nek sing nesu sampeyan nek beda lakone sing nesu sapa? Ah sampeyan niku ora tau maca naskah. Iki sing nemu nesu dudu sampeyan. Sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong. Nun. Yen aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Rantawati. Nah iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Rantawati? Durna, Bagong. Ajeng diwenehke arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana iki wong kentir. Lesmana iki wong peka karo dilabekke iki sing do nglamar ki do nganggo utek apa ora? Iki lagi asli. Walu gimbal manyar-manyar joneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana Bagong berkencang Pak Papong kali codhe sapa sing gawe wong edan ngene Bathara-Rata barang dinggo kene nganggo istilah aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya ngopo Begawan Durna kowe muni piye Kresna aduh sorry sinuwun Lesmana wong kentir Lesmana wong edan lho kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sababe apa ora aku wis hafal karo Lesmana wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina kuwi pancen Ratu Ngastina mung duwe anak siji ning nuwun sewu, anake rada ngene.
Anake rada petuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Ndarawati ngrabekke Lesmana karo Wrantawati iki Sinuwun Ndarawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsaraning anak. Mula nek Sinuwun Ndarawati maringake Wrantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Merga aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petro. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Wrantawati, Petro bakal lara. Nek Petro lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngalape Wrantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Boyongan Wrantawati. Dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis to kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Grisani wong wareg. Anggere weruh terus ngrus wetengku ora. Ngono wae, Reng. Siap. Ora usah nangis. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan. Wah, metu jaba. Oh, cundha manik jeblok bertempur. Iki kok ora nesu iki. Kepiye aku Durna wis dadi, Reng? Ayo, Reng. Digawe muntap, Reng. Carane, Nene, tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Wrantawati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama Reng, upama piye? Upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot Petruk. Terus ayo. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Ditarik kuda. Udah. Ada pengemudinya. Udah. Iki kok malah bedekan iki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita kon nesu kok malah ada kudanya nyreplak bathukmu iki piye? Ayo radong kok ya. Ora ngerti kok ya. Sing arep nglamar ki wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Ratu Mandura iki wedine mung karo aku le. Ratu Mandura iki ora wedi karo sapa-sapa, wedine karo aku. Nek kowe musuh Begawan Durna, musuh para Sata Kurawa ora sadi. Nek engko nata Mandura Prabu Baladewa melu aku tandinge iblis lanat cangkepe sapa kowe muni kaya ngono. Sapa sing nantang Baladewa sapa? Sapa sing nantang Baladewa sapa? Diar kowe. Semengane gawe masalah ora. Ayo, Reng. Kowe wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ono sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh, tak kandhake Petruk kowe yakin kowe? Gong ora tumbak cucukan. Aku karo Petruk ki sayang kok ya. Ha iki muni, para kawan. Dalem. Sing arep nantang Baladewa sapa? Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa? Ora ono ngarwani karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Kita aku mumpung megar iki kampleng ye. Ora nangis mah. Canggeran dedet kok meng nangis. Titik nangis anggrono wong jajan nangis men ditukokke. Oh, anggrono wong nyumet udut nangis men dicumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo wis. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ngendi? Mamane wong neter kadetean. Manut. Lapangan voli ya gelem, lapangan basket ya gelem, lapangan bal-balan ya gelem. Teng pundi? Ajeng lo teter kadetean pasan boyong Wrantawati. Wrantawati dadi bojone Petruk. Mboten ngene dadi bojone sapa-sapa. Wrantawati dadi bojone Semana Mandra Kumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek ora ngrentukke arep ngopo? Lho, kula ora ngapa-ngapa. Aduh. Iki ra dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong.
Pun sampean mboten sak mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing metung perkara niki. Wani ngono metu njaba. Ah, metu njaba. Lho, ngopo ning njaba? Aduh, piye kuwi? Piye? Ora dadi meneh to. Mengkono ya ora paham kok kuwi. Tajak metu njaba ora gelem, nek metu jero nek ayo ta. Nek nganti ana apa-apa sapa sing tanggung jawab? Oh ya iye. Oh ya klembak-klembik kok. Ah, padake ora. Pokoke Wrantawati raup ora anu kok raup. Rabi karo Petruk. Karo Lesmana, karo Petruk, karo Lesmana. Nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo tandinge nolok bareng. Lah iki piye wong nantang kok ora dirampungi wis padha mlayu metu kok malah do tetenguk. Ya alon-alon metu kok dipaksa. Ya Reng, ayo. Aku ya alon-alon. Wis aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan pokoke. Wis kono padha budalono ningke ngestaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong ngestaken dawuh nara garing sepuluh aja gawe kapitunaning para kawula ngestaken dawuh Bagong nun nek Durna sing maju ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah nduk jago siji meneh Reng. Setyaki wonten dawuh kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa? Ih rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna ki sirmu piye? Sengit. Ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, kula ora wedi kurubut Kurawa. Yen kok Prabu Baladewa prisa, kowe didukani kok Prabu Baladewa. Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo kok Prabu Baladewa. Pancen iki ngayal kok. Sakaremu iki wangi Bagong sakaremu ora sakaremu. Ngewangi no. Wah. Reng, apa ngaso iki awake iki. Meng paitan swara iki. Ayo. Sing temandang Ndara Sencaki. Lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki omong so Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani iki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah siji, jam siji engko do ngenteni gareng nek musuh Baladewa iki kahanane kepiye. Ngono. Iki mbubarke apa ya? Struktur. Ya wis ning ngono aku ora sida ngewangi. Wah, cangkemmu elek kok, Neng. Iki nek ora sida ngewangi awak dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Ponokawan do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gak wis? Nggih. Yo metu yo. Wis ra entuk rembugan nang jero. Neng ayo metu. Iya ya. Nek ora tak gusahi ndak mengar do omong wae. Anggere muni do omong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete dilewerane kok. Ngecewe. Iya. Neng iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan. Aku metu wis viral. Sing kandha sapa? Kok Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku ngruruti karo Bagong iki lho. Sampun, matur nuwun sing. Yo, sing ati-ati nggih. Lah. Edian tenan. Ora satanan. Arang ketrucut kena yo, randene yo. Wong angin kok digiring iki lho. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polaipun Bagong menika rasane raosipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho niku. Wong edan iki ndodok ning kono kae lho. Setyaki wonten timbalan. Budana kang padha seba ingsun kundur ngedaton mriki ngestaken dawuh. Sayeptine ingsun lagi bingung perkawis. Udawa tulung kae tendangan kon lunga kae. Ngapae? Jare arep metu isih ngadeg nang kono. Iki nang nggo mlaku makal-makal e.
budalna kang padha sepo. Nggih, ngestaken dawuh. Wonten ana paduka kula wau paring dawuh. Bilih paduka sajaipun mendeng Sunggawa. Pusaka Ndarawati oncak. Pusaka Ndarawati oncak. Iya. Senjata cakra ilang saka padokaning pusaka. Bagong takon lunga kok isih krungu suarane. Nun ngapunten kula sinuwun. Udawa. Inggih. Nun ngapunten budal kang padha seba isun kundur kedaton kula ngestaken dawuh. Nun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gati ning panangkilan sang Notarsa kundur kedaton. Jog saking dampar kena kenapit gambaran gading kadhawanten sanggaring Purban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngampil patraning Prabon kawis tinggal saking Mandura tindak nyosri Nararata lamun kakiron saking Mandura kaya tansah katon ubayane marga Ndara Kartomarma iya Bagong aku sing goleki karo kowe nampun ketemu manut tak bondo tau tak krincung sikilmu didhawuhi dening bapa penemban Duna kinen mundurake kowe aja nganti pisan-pisan mboyong lawan Dewi Wrantawati ngerti yo Dewi Wrantawati bakal didhawuh dening ya kuwi anakku Lesmana Mandra Kumara semanten ugi kula Ndara nek nganti kula wangsul gagal mboyong Dewi Wrantawati kula kelangan Petruk mula mbangane Petruk mati mongko Petruk menika role Panakawat. Petruk niku anake bapak nek Petruk mati bapak sedih. Nek bapak kula sedih, wong sedih niku mesti kencokan penyakit. Nek bapak kula sedih kencokan penyakit, bapak kula lara. Nek bapak wong lara niku kembange mati. Petruk mati, bapak sedih, lara, mati. Wah, ya iso tumpeske lor. Mula mbangane Petruk mati luwung kula mawon sing kudu iso budidaya ngalahke Kurawa. Lho. Wani karo Kartomarma. Sing tak wedeni apamu? Wani aja lingkuh ning ngisor. Ayo ngadeg padha karo Kartomarma. Nandhake yen pancen kowe sewani karo Kartomarma. Kula teng ngisor mawon. Sebab ya apa? Wis kula seneng teng ngisor. Pun kula teng mriki mawon. Wangkal karo Kartomarma candhak. Siramu tak jebleske lemah. Pecah dadi loro. Weh, wonge akeh kok mung dadi loro. Deke pirang-pirang men adil. Wah, kowe iki geneman cara apa? Cara wong. Kene marganing patimu pangga tak ayoni Ndara Kartomarma. Dikur tak suwun. Mula aja ngawur. Lah ngawur piye wong kadane suasanane kudu suwuk kok apa dadak ngenteni. Nane rebo ducung lu mayu mungkur. Bagong kowe tak tulungi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Den. Bodho-bodho. Kok sampean peduli kali kula? Sing sae niku sampean peduli kali bencana mboten kali kula. Bagong, nun, aku ra mentolo yen to kowe diajar para Sata Kurawa. Iki mau kowe dikapakke karo Kartomarma.
Rekae nggih kaya arwani ning jebana pancen kula niki wong kalahan. Diantem banting duncalke kula wis matek iki. Nek nganti tiba teng aspalan mesti babak bundas kula. Untung wonten sampean. Bagong. Nun. Tahe wangi. Lek kuwi wangi iki ndelik-ndelik. Nggih. Aja nganti konangan Koko Prabu Ndrawati. Yen konangan aku didukani. Pun mangkene wonten dukane Sinu Ndrawati aku sing tanggung jawab. Kowe wani karo Sinu Ndrawati. Mboten perkara wani, mangke kula sing ngomongan. Kula nek alasan niku pinter. Meniku tagih utang bola-bali wae iso alasan kok. Pamane ming matur Sinu Prabu Sri Bathara Kresna. Yen ngono-ngono aku didukani, kowe sing alasan. Siap. Kula sing maju. Ya, Bagong, nggih. Ki mak plothok kontrole sing kene ana sing rusak iki. Iki lho. Ada kandhani ngeyel. Malah nyekekek ngeguyu aku. Yo. Pun tindak mriko. Yo, Bagong.
mundur. Iya, Bopo Nemban. Ing ngatasé musuh Bagong kok kalah. Kowe iki derajate kadang nata, lah kok dadi musuh Bagong kalah ki piye? Mboten Bagong yang majeng. Lho sapa? Setyaki. Setyaki? Iya, kasinggihan. Setyaki ngamuk punggung. Sajaipun Setyaki mboten mentala nyumurpi Bagong dipun kroyok dening para sata Kurawa. Dumunten piyambakipun tumandang karya Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Lah kok dadi Setyaki melu-melu ngewang karo Bagong iki kepiye? Wong Darawati iki ngerti adil apa ora? Padha-padha mboyong Dewi Wrantawati lha kok Setyaki ngewang karo si Bagong iki karepe kepiye? Kula semanggaken Bawa Penemban. Kula semanggaken. Nyatanipun Setyaki ingkang ngamuk. Surtayu? Nggih. Kaya diamuk Setyaki. Sami mawon kaliyan pun Kartowarma. Kula dipun amuk kaliyan pun Setyaki. Kula semanggaken. Terus sasana kok maju dhisik. Ha iki rekae ya mendang paripurna. Ndang rampung lho iso ngrangket Bagong jebulane yo. Bagong diwangi Setyaki. Cah cilik nek tumandang jeblas-jebles. Kula semanggaken Bapak Penemban. Kula semanggaken kula mboten iso mungsuh Bagong merga ana pepalange Setyaki. Gugu karepe dhewe panes maning jajaran. Ya, nadyan kowe dewangi Setyaki apa kira-kira Setyaki wani nandhi kridaning Nalendra mandur. Sowan anak Prabu. Oh, dulu. Inggih. Sampeyan kok mundur niku pripun? Oh, inggih kula ingkang badhe muncatursa patung anak Prabu Baladewa. Jebul pinanggipun tiyang Darawati menika mboten adil. Lho, mboten adil kados pundi? Nyatanipun Kurawa majeng badhe nyepeng dhateng pun Bagong. Bubar sanganing para sata Kurawa bubar mawut. Nungsung puyang numbuk bentus. Mboten wantun kaliyan Bagong. Lho, ing atase Kurawa kok kalah karo Bagong ini lho. Wedine priye niku? Jalanane napa? Oh, kula nyuwun pangapunten. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Ingkang perang menika sanes Bagong. Lho, sing perang dudu Bagong lho sapa sing perang? Ingkang perang menika Setyaki. Bagong dipun rencangi Setyaki. Lho. Dewi Prabu Darawati ora elek-elek karo Setyaki. Jenenge wong Darawati ora adil. Setyaki kaya Bagong yen ngono Baladewa ngewangi Sadawura. Melayu Bagong non aku lagi wangi cukup semene wae. Waduh lagi golek tenaga kangelan sampean mboten ngewangi. Bagong non sing maju dudu Kurawa meneh sapa? Kok Prabu Mandura mongko nggawa Kyai Nenggala sumbar-sumbar yen Setyaki ngewangi Bagong kok Prabu Mandura ngewangi Kurawa saiki wis maju ning pabaratan nggawa Kyai Nenggala. Sampeyan wedi? Ora wedi, ning aku wedi ditukani kok Prabu Darawati. Aku engko sing ngomong. Tenang to. Iki ana MC-ne. Rasa kuwatir, aku engko sing ngomong Prabu Kresna. Nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampean. Sampean bener. Sampean iku mbelani kalih kula. Kula wong ringkih, kula wong cilik, kula wong bodho, kula ming kawula.
nek kula aja dikeroyok Kurawa sampeyan duwe rasa mbelani niku tukul saka jiwa kasatriya sampeyan. Yo, nggih. Ora usah wedi. Mungsu Nenggala wedi. Nenggala pusaka ampuh. Gunane apa senjaki duwe gada wesi kuning? Jupuk. Tantang Baladewa, Nenggala karo gada wesi kuning menang endi? Ngono. Engko men ngono kok mundur. Wah, dipiyi presane bae akeh. Isin Setyaki Senopati Ndarawati kok wedi karo Nenggala. Gada wesi kuning diturun Nenggala kira-kira menang endi? Men disekseni piye akeh. Ngono Bagong ke? Yo. Wis gayeng iki. Kene iki aku kudu cepak-cepak mulih iki. Engko nang nganti aku didukani Sinuwun Ndarawati ra iso omong aku. Mongko kae gawa gada wesi kuning karo Nenggala. Wah, pecukan gada wesi kuning ditu karo Nenggala pusaka ampuh. Duer. Sinuwun Ndarawati clorot. Eneng apa Setyaki? Reng, Ngapa? montore juga saka parkiran. Iya. Ayo mulih. Kae iki selah-selane angel. Mulai ya siap-siap mulai saiki le iso mangkat engko sore. Wah, kowe iki nggo kendaraan ya bosok. Oh, tekan kono-kono. Ayo arek ya wong seneng-seneng kaya gong ora. Wis ayo, iki mulih. Ora usah mulai. Iki ora tanggung jawab nek mulih. Ditonton sik Ndara Baladewa karo Ndara Setyaki le gelut piye menang sapa? Adile aja-aja nggo gada wesi kuning. Engko nek Sinuwun Ndarawati tekan kene ora masalah wis to. Sinuwun Ndarawati ki wong arif, wong bijaksana kare.